Kalau nu sering nangisi pangeran, padahal pangeran itu tidak butuh kita. Jadi kadang-kadang ya tak tangisi, maksudnya tak tangisi ini buatan perkara pangeran butuh kita itu ndak. Kok pangeran nganti nerangno misalnya nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Kowe mbek tanggamu percaya, mbek tanggamu percaya, mbek wong liya percaya. Aku iki sing gawe kowe mbok yo percaya. Maksudnya kowe mbek kanca iso tawakal percaya, pasrah urusan. Mbek bojo iso pasrah urusan. Lho aku iku pangeran. Kok ora tau mbok pasrahi. Mestine padha-padha pasrah ambek aku, sing gawe kowe iku aku. Nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Sing gawe kowe ku aku, mesti urusanmu mbek aku. Di mana-mana urusane makhluk mbek Khalike. Lho iki makhluk urusane mbek makhluk, iki ku makhluk model apa le? Dul ngono. Wah, aneh kowe. Lah ya ning dinggon makhluk urusane mbek Khalik. Ini makhluk urusane mbek makhluk. Iku awale ngendikan nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Mesti ini hubungan terdekat manusia itu dengan saya kata Allah. Wong aku sing gawe kowe, sing ngurusi kowe aku. Kok malah urusan mbek wong liya. Mestine makome wis kulillah sumadharhum fi khaudihim. Ya. Kalau orang kafir dengan Quran itu pasti iman. Asal mau dengar loh. Nah, ketika mukjizatnya Quran ini muncul dan bisa mengalahkan semua argumentasi orang-orang kafir, pilihannya orang kafir hanya satu. Ojo sampai uang lu krungu Quran, mengko mesti iman. Makanya mereka bilang waqala alladzina kafaru la tasma'u li hadzal Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Jadi kamane kowe ndek kanca ganteng, pinter sugih. Satu-satunya cara pacaran merasa seneng jejak apel. Kowe iku mesti kowe kalah. Jadi ayat itu menunjukkan betapa putus asanya orang kafir terhadap kekuatan Quran sampai mereka bilang la tasma'u li hadzal Qur'an. Pokoke penting ku jugeman ngrungokno Quran. Jari Walid, ngaku sing pinter-pintere wong kafir krungu Quran mah iman. Cara ora mbok provokasi aku ya iman. Walid itu musuh besar Kanjeng Nabi, jenenge Walid bin Mughirah. Niku diken ngomentari Quran disewa, cara sakniki disewa. Mane lagi. Walid itu disewa mbek wong kafir. Jeke kowe sing ahli balaghah, ahli sastra. Kowe tak sewa kon komentari Quran. Iku ora iso. Walid bin Mughirah. Bareng ngrungokno Kanjeng Nabi maos Quran Hamim niku sing Hamim sajdah. Niku komentare Walid tuh kula apal komentare Walid. Iki kalam iki luar biasa wa inna alaihi la halawah. Wa inna alaihi la tolawah wa inna a'lahu la musmirun wa inna asfalahu la muhdikun. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alaih. Ini sudah mahuwa min kalamil basar, ini sudah ada manusia, ini kualitasnya itu dari sisi atas tuh ada buahnya, dari sisi bawah itu apa ya bergelimang apa ya, pokoknya semuanya itu baik. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alaih, ini sudah gak akan ada yang bisa nandingi Quran. Jadi wong kafir piye to kowe tak sewa tak kon komentari Quran malah muji ku piye? Sik to kae wektu 3 dina tak golekno sing komentar elek. Mikir. Sampai disebut innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar. Ayat itu tadi hari ditagihna mbek Abu Jahal cek. Piye iki lho nang komentari negatif. Sik to mikir sik. Mergo wis enggak tertandingi. Lah mari kowe Quran mbok coba abrak kae mari ra paham itu. Dadi innahu fakkara wa qaddar itu di tafsir Munir di Senawi disebut wa qaddara ema yuqaddiru lahu minal kalam. Dia bayangkan apik tak komentari piye ya? Tak komentari syair, jelas gak syair. Tak komentari dukun. Pertama dia di depan orang kafir bilang, "Aku mbok kon ngomong apa?" Komentarin Al-Qur'an syair. Lah kowe ngadarani Quran syair enggak? Ya ora mirip syair. Nak ngono Muhammad komentari kahin, "Hal ra'aitahu yatakahan?" Apa Muhammad tahu dukun, tahu praktek dukun? Ora. Nak ngono komentari kadzib, kowe tahu Muhammad bodoni? Ya ora. Lah terus piye? Sik lek kek wektu. Jadi kaya kowe ndek kanca ganteng terus piye sing bocah wedok ora seneng kan yo angel. Jadi satu-satunya cara iku yo ben ora roh niku. Kaya kowe dadi kiai tunggal ning kampung, satu-satunya cara yo ngundang aku. Mahjub kowe men. Kayak gitu loh misalnya. Mulane ada 2 kiai besar sing debat. Kula nu roh langsung ora jari. Sing sitok mau diundang ning desa, sing sitok kersa. Niku masalah ijtihad. Aku nak diundang ning desa ya gelem, nggo nunjukno aku tawaduk, masih gede diundang ning desa gelem. Iya kene tawaduk, tapi mahjubno wong.
Saiki nek ana kiai gedhe teko ning desa iku niat tawadhu apa mahjubno. Misale kula niku kadang-kadang sering diundang manakipan tangga. Kadang yo teko, kadang yo ora. Seringe ra teko. Kula nate ra teko yo kiai-kiai niku nggih matur nuwun Gus ra teko. Aduh lakone mboten kula. Jadi ternyata ra teko kula sing ndonga nggih kathah. Ya kula teko yo jelas kula lah sing jatah entuk akeh. Kula kiai nasional mesti kula lah. Jadi kiai-kiai sing tawadhu ya kudu belajar le. Fakta sosial itu tidak segampang iku. Enak ya alasan tawadhu, acara cilik-cilik teko, sing cilik keduman nopo mbok entekno iku. Lah tapi ki istihad, sampean teko terus nggih monggo bukti tawadhu. Tapi kok hisabe sampean urusan mahjubno kiai cilik. Tapi nak sing milih ra teko, kok hisabe iso wae kowe ku piye dadi kiai gedhe kok lali wong cilik. Wis pokoke ijtihad wis ngoten niku lah kira-kira ngoten niku. Pak angel temen nerangno kowe. Bener di sing teko wek ra teko. Angel ijtihad itu angel. Embon. Innahu fakkara wa qaddar, faqutila kaifa qaddar, summa qutila kaifa qaddar. Hari kedua ketiga diparani neh, summa nazar. Angen-angen. Wes saiki komentari Quran iku piye? Summa abasa wa basar. Abasa iku merengut, basaro ya merengut. Angel komentari Muhammad. Ndekne ganteng, pinter atau bodoh nih, gak duwe kasus masa lalu. Qur'ane kualitasnya apik terus piye? Abasa wa basar iku piye? Summa abasa wa basar, summa adbara wastakbar. Nah, satu-satunya yang bisa menjadikan walid iso komentar mergo ono wastakbar, ono sifat sombong. Sombong itu mengabaikan kebenaran. Makanya dikatakan sombong itu ghamtul haq, wa fi riwayatin ghamsul haq. Sing darani sombong itu menolak kebenaran. Wastakbar ya. Faqala in hadza illa sihrui yusar. Dadi wong nak kepengin ngawur iku kudu ana sombong. Nek ora sombong ra iso ngawur. Lah iku musuhe lho komentari kangelan saking tope Quran. Musuhe lho komentari kangelan. Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar lagi so faqala in hadza illa sihrui yusar. Lho ngono wae Walid bin Mughirah iku tetep kafir gara-gara provokasinya Abu Jahal. Provokasinya Abu Jahal ngeten. Walid, saiki wong-wong Quraisy lagi urunan. Lah kenapa urunan? Mergo kowe wingi kok didelok dolan nggone Muhammad, ketoke kok butuh disubsidi Muhammad. Iki urunan kuwatir nak sakake kowe melarat. Menyek wong sing butuh Muhammad. Gak terus dadi diprovokasi ben jaga gengsinya. Asline wis mah iman, jenenge Walid. Nah, artinya ngeten nggih, kula suwun. Ketika kualitas Quran itu terjaga sedemikian hebat, bahkan hatta indal kufar, makanya Quran itu santai. Gak apa-apa kamu tidak percaya Quran. Kul fa'tu bi asyri suwari misli muftariyat. Kadang kul fa'tu bi suratim misli, kadang mimisli. Kalau kamu tidak cocok kalau Quran itu minallah, gak apa-apa kamu bikin Quran tandingan. Saking hebatnya Quran, saking pedenya, gak apa-apa kamu bikin Quran tandingan. Saya beri contoh ya Quran tandingan yang diorderkan orang kafir tenggene Musailamah al-Kadzdzab. Ono sing darani mriki macane Musailimah apa Musailamah tau ya bingung itu iki. Umume coba. Sing umum sing jare wong akeh. Musai apa Musai? Kira KTP-ne ya apa? Gak Musailimah apa Musailamah apa Musaine padha. Hah? La tali. Oh kandhane ngaco sing la akeh. Li gandane kok ora jelas guys. Seramu tuh ilmu niku. Gini bandingkan ya, ini cerita-cerita. Saman roh omongane Musa apa ya? Musa lama Musa lima. Sing umum. Lah ya sanad umume wong Musa lama. Tapi nak semua Musa lima ya ora apa-apa karena itu gak jelas KTP ini ora jelas nomornya ora jelas. Saya beri contoh ya misalnya wadzariyati dzarwa falhamilati wiqra faljariyati. Zariyat itu kekuatan yang kayak atom. Zarrah itu atom. Mesti kekuatan yang dahsyat ini bisa falhamilati wiqra, bisa menanggung atau menggerakkan apa saja yang berat.
fal jariyati yusra, sampai bisa menggerakkan kapal-kapal yang besar. Jadi sama-sama apa ya? Ya biasa kayak wadzariyati dzarwa fal hamilati wikra fal jariyati yusra. Nah, ketika Musailamah ngarang Quran, saya ulang lagi ngarang Quran, itu mau butuhe akhirnya tak. Mergo padha-padha wadzariyati wal mursalati terus akhirnya tak. Iku dipesenno ben nandingi Quran, tapi sing pesen ku kecewa. Jare iku omongane wong Ahmad ku goblok sing nemen gitu. Sing pesene kecewa, mergo disaingi ngeten. Wah malah ngenyek wong Arab. Kula waca nggih, nek sampean hafal berarti ya dulure tetanggane lah. Ya. Wazariati zar'a fal hasidati hasda wadzariyati kumha wattokhinati tohna wal khobizati khubza wasaridati sarda, terus-terusane wallaki mati lukma. Jadi gamane pertama urutane wazariati demi wong wedok-wedok sing nandur zar'an ing tanduran. Berarti tandur urutane kan wal hasidati hasda demi wong wedok sing manen. Berarti panen urutane ditutu atau digawe gandum terus digawe roti wal khobizati khubza demi wong wedok sing gawe roti. Lah barang wis dadi roti terusane wallaki mati lukma demi sing do nguntal roh. Lha sing pesen akhire lha iku apa-apa. Dadi wong butuhe padha tine lho wal mursalati wis pokoke wadariyati. Tapi terusane iku wazariati zar'a wal hasidati hasda. Terus wal khobizati khubza. Terus wallaki mati lukma. Lakimat ku sing nguntal, sing mangan. Jadi bar ditandur, dipanen, digawe roti, diuntal. Jare wengsun, oh malah ngajak goblok bareng. Jadi sing pesene kecewa. Jadi gampangane iku wong nandingi Quran iku serang ora iso. Nah, terus ini contoh-contoh. Fa amma kalamu Musailamah al-kadzdzab wa ma za'ama annahu Qur'anun fa huwa akhassu min an tustaghala bi. Itu sesuatu yang enggak penting kamu lawan lah. Karena orang tahu kalau itu benar-benar gak mutu. Terus kata Abu Bakar Al-Baqilani, ini tak beri contoh. Wasyati wa alwaniha wa ajabuha sauda wa albanuha. Jadi demi kambing dan warnanya, dan paling mengagumkan itu kambing hitam karena susunya tetap putih. Aduh ribet. Jadi sarap lah, soalnya sarap soalnya. Ya wasyati wa alwani. Jadi niru itu, niru itu loh. Sebutin wasamsi wa tuhaha wal qamari. Terus wan nahari idza jallaha wal laili idza. Adiknya oleh niru itu wasyati wa alwaniha wa a'jabiyas sauda wa albaniha. Wasatis sauda. Soale walhasil itu wedhus iku mengagumkan. Apa meneh sing ireng, mergo susune tetep. Kacau. Nah ini cerita bahwa Quran itu pernah ditandingi ku yo seru tenan dhisik. Nganti nyewa napa? Nyewa pengarang napa? Quran. Terus saingane alam taro. Saingane napa? Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil khubla. Akhraja minha nasamatan tas'a min baini sifakin wa hasya. Jadi delok le wong-wong meteng. Cek hebat ya wong meteng. Gara-gara meteng lahirno nasamatan tasangko anake do playon wis lahir. Padahal wis pokoke ora karu-karuan. Terus terus kowe diwahyoni apa Musailamah? Annallaha khalaqan nisaa afwaja wa ja'ala rijala lahunna azwaja. Kowe entuk wahyu apa Musailamah? Aku entuk wahyu annallaha khalaqan nisaa afwaja. Allah gawe wong wedok iku macam-macam. Gelombang-gelombang wajah Allah rijal lahuna azwaja, gawe wong lanang dadi pasangane. Terus fanu li jufihinna soal hasil akhirnya sing lanang mau ngleboni ilajan. Summa nukhrijua idza syi'na ikhraja. Dadi walhasil kowe ku wajo. Apa gawe wong wedok iku afwajan, terus digawe wong lanang dadi azwajan. Wis dadi azwajan nglakoni ilajan. Ilajan ngerti to kemana nih wong ahli ilajan niku. Nah sono ilajan terus dadekno duwe anak ikhrojan. Paham ya? Fayuntij nala nasikholan ditajan. Soale walhasil akhirnya sing pesen itu kecewa ora waras iku. Jadi dulu itu bandingkan dengan alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya ini terakhir kalau cerita ashabil fil.
Ashabul Fil itu Abraha. Sinten? Abraha. Abraha niku beto pasukan gajah. Mergo piyambake damel Ka'bah tandingan terus diisingi tiyang Quraisy, piyambake gak trimo terus bersumpah mau merobohkan apa? Ka'bah. Singkat cerita ngoten mawon. Ketika pasukan gajah mau datang ke Mekah, niku gajahe jenenge Mahmud niku, filnya itu namanya Mahmud itu. Niki era Sayyid Abdul Muthalib, era sinten Sayyid Abdul Muthalib bae Kanjeng Nabi. Niki cerita perbandingan alam tarone sinten? Musailamah. Betapa ndak mutunya sing ke alam tarone Musailamah. Lah mau cerita, delok le wong meteng, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil khubla, akhraja minha nasamatan tas'a sak terusin. Nah bareng Sayyid apa jenenge Abraha dugi perbatasan Mekah. Niku ngerampas untane Abdul Muthalib. Kila jumlahnya 100. Untane Abdul Muthalib dirampas. Terus Abraha itu tiangi sopan, tiangi sae. Sosialnya saya maksudnya. Tangklet, man sayyidu hadil qura. Orang sini itu ketuanya siapa? Mereka sepakat jawab Abdul Muthalib. Ini kok Abdul Muthalib itu rawuh. Ini kok wibawa banget. Sang wibawane niku Abraha niku lungguh teng dhuwur mboten wani. Kata Abraha, harusnya saya mendudukkan kamu samping saya, tapi umat saya tidak terima kalau ada orang sekursi dengan saya. Tapi saya duduk di atas gak berani. Saking wibawanya Sayyid sinten? Abdul Muthalib. Ya karena ya piye-piye ada sisanya sisa nurnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya lu teng ngisor bareng. Kila podo-podo ngadeg-ngadegan. Pokoknya sanggih. Dan itu lucu. Wah gue geger Mekah geger karena Ka'bah itu sentral mau dirobohkan siapa? Abraha. Ini Abdul Muthalib itu santai. Saya datang ke sini mau merobohkan Ka'bah. Kamu tidak usah ngelawan, pasti kalah. Saya tidak punya kepentingan lain, hanya ingin merobohkan Ka'bah. Kalau kamu tidak ngelawan ya tidak tak bunuh. Bilangin kaum kamu supaya tidak melawan saya. Bareng ngerobohkan Ka'bah aku mulai. Mergo aku gak terima Ka'bahku diusingi wong Quraisy. Terus Abdul Muthalib lucu, tiang ini lucu ya, wajan lucunya wong soleh. Sementing untaku satu sih balik nasi, gak usah bakas Ka'bah ya. Wah itu Abraha kagetnya bukan main. Kuwaget. Saya ini orang yang tahu bahwa Ka'bah itu dinu kawa dinu abaik. Ka'bah itu sentral agama kamu dan agama bapa kamu. Kamu tidak bicara Ka'bah malah bicara unta. Getun aku hormat kowe aja. Tak kira kowe wong religius, ternyata bakasane donya. Jadi Abraha ya ana takzim getun ya ono. Kalau kula takzim sampean iki ben menawa ya getun menawa. Tapi muga-muga gak. Akhirnya ini ketok alime Abdul Muthalib. Ya ora ngono, Ka'bah iku kanggo gak apa-apa. Penting untaku balekno. Yes, tak balekno. Kenapa kamu ndak mikir Ka'bah? Masyhur jawaban. Innalil baiti rabban hamaw. Lho Ka'bah ono sing duwe, sing mikir ben sing duwe. Unta iku wekku, nak Ka'bah ono sing duwe. Innalil baiti rabban hamahu. Unta iku wekku balekno se. Nak Ka'bah urusane sing duwe, ora urusanku. Maksudnya urusannya Allah Ta'ala. Jadi guyon ini penting. Mulane Mbah Mun niku nek ana kiai kok poso tirakat ben umate Islam iku agama wae pangeran, ra mbok rusuh kowe ya mlaku. Nek cara Mbah Mun kan ngoten. Mulane Wali Songo kapundhut kiai ini proposal ya mlaku mawon agamane pangeran. Kiai klira-kliru lah niku Islam kita tetep mlaku pancen agamane pangeran. Ayo berapa ustadz dan guru yang punya kasus proposal? Agama nggih mlaku. Ana kiai sing rontok klira-kliru agama ya mlaku. Umpamane agamane pangeran. Lan kula nek ape mati ya ora susah, nek aku ninggal agama piye ora piye-piye, ditinggal Wali Songo ora apa-apa, meneh ditinggal kiai-kiai proposal tambah ora apa-apa. Aneh-aneh kowe. Agamane pangeran. Singkat cerita terus Abdul Muthalib niku Sayyid Abdul Muthalib badhe ngambil untane terus tiang-tiang Quraisy iku dijak. Donga teng multazam. Fa akhadha bi halaqatil bab. Ya kita tahu kan napa? Gantolan teng Ka'bah kan bentuknya bunder. Apa namanya? Handle napa? Ini kan bentuknya bunder. Mulane disebut halaqatil bab. Dicekel oleh Abdul Muthalib. Terus donga. Ya Allah, di mana-mana yang namanya orang itu menjaga harta miliknya. Dan engkau yang punya Ka'bah ini, pasti engkau juga menjaga. Jadi walhasil Abdul Muthalib pakai hukum analogi, orang itu akan mati-matian mempertahankan yang dimiliki. Lah ini Ka'bah wae jenengan ya tugas jenengan ya. Wis ngono tok dongane. Bariku terus kaume dijak.
ayo mara dhuwur gunung nang dzurma fa'ala rabbuna. Ayo mara gunung delok apa yang akan dilakukan Allah untuk melindungi Ka'bahnya. Wes akhirnya bareng ning dhuwur gunung, Abraha datang dan pasukannya, mereka menyaksikan burung ababil sing tarmihim bi hijaratim min sijil. Mana disebut alam taro ana to kira ningali. Mergo suku Quraisy saat itu semuanya menyaksikan. Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi. Jadi memang ayat itu tentang fakta sejarah di mana ahlu Quraisy itu menyaksikan ma fa'ala rabbuk bi ashabil fil. Terus disaingi mbek Musailamah, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil khubla akhraja minha nasamatan tasa. Ya anggere wong meteng yo nglahirno le dul. Bocah kok goblok ngono gak ngono. Iki cerita maksudnya iku ben sampean ngerti lah ben. Ya jadi kalau suwun maos Quran niku wonten maos qiraatan, wonten maos tadabburon. Nah tadabburon nggih kados maos wau sing kula latih. Misale sampean maca juz 6 likur, kula nu sering nangisi pangeran. Dal pangeran itu ndak butuh kita. Tapi kadang-kadang nggih tak tangisi, maksudnya tak tangisi ini mboten perkara pangeran butuh kita itu ndak. Kok pangeran nganti nerangno misale nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Kowe mbek tanggamu percaya, mbek tanggamu percaya, mbek wong liya percaya. Aku sing gawe kowe mbok yo percaya. Maksudnya kowe mbek kanca iso tawakal percaya, pasrah urusan. Mbek bojo iso pasrah urusan. Lho aku iku pangeran. Kok ora tau mbok pasrahi. Mestine padha-padha pasrah mbek aku. Sing gawe kowe iku aku. Nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Sing gawe kowe ku aku, mesti urusanmu mbek aku. Di mana-mana urusane makhluk mbek Khalike. Lho iki makhluk urusane mbek makhluk, iku makhluk model apa le? Dul ngono. Wah, aneh kowe. Lah ya ning dinggon makhluk urusane mbek Khalik. Ini makhluk urusane mbek makhluk. Iku awale ngendikan nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Mesti ini hubungan terdekat manusia itu dengan saya kata Allah. Wong aku sing gawe kowe, sing ngurusi kowe aku. Kok malah urusan mbek wong liya. Mestine makome wis kulillah sumadharhum fi khaudihim ya. Jadi ini cerita-cerita mugi-mugi barokah nggih kula matur nuwun kalian Pak Najib sedanten pengurus saged diberi kesempatan mulang kula nggih mulang terus nggih mboten napa-napa leren ya alhamdulillah pokoke kabeh ku sae. Sampeyan terus percaya kula terus ya keliru mungkin wonten nggih alternatif to nggih jenenge teko terus iso wae salah mergo ganggu liyane. Ora teko terus iso wae salah mergo ora istiqomah. Lah niku masalah ijtihad. Wis pokoke sing ati gedhe pokoke maristata fa asoba falahu napa? Ajrun wa in akhta falahu ajrun wahid. Jadi sing sering lunga mbek bojo nggih bener ben bojone dikawal. Sing arang-arang nggih bener ning omah mbek bojo kok lunga ya mbek bojo. Terus merdekane kapan? Niki cerita napa? Istihad. Yang jelas kalau pastikan misalnya kalau tetap ngaos nggih. Damel Bukhari syukur-syukur tahun ngajeng betul kitab lah. Pokoknya bab fadhailul apa? Quran. Di Bukhari itu ada bab fadhailul Quran. Di situ diantaranya ada kitab tafsir. Nah kitab tafsir itu beliau cerita tafsirnya Abu Ubaidah min Khaisul Alfat. Beliau cerita Abu Ubaidah kalau masalah lafaz. Terus kalau masalah makna beliau pakai riwayat. Nah kenapa lafaz itu penting? Saya ulang lagi ya, tak warai ulumul Quran. Karena makna itu mengikat dan makna itu bahaya kalau mengikat. Yang benar itu mustaknya. Saya ulang lagi, yang benar itu apa? Mustaknya. Sehingga umpama makna iki salah, mustaknya tetap benar. Saya beri contoh begini. Mungkin sampean nggak peduli, tapi saya peduli. Kan ini bidang saya. Misalnya khalaqal insana iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Kiai kuno nak manani min alaq niku segumpal darah. Bareng santri-santri mulai dos kuliah embriologi, ternyata proses segumpal darah iku ora ono. Sing ono zigot utawa proses yang dikatakan ahli embriologi. Sing ono plasma, ono macam-macam. Nah, segumpal darah itu kan opo gitu. Nah kiai kuno mana di segumpal darah juga gak salah karena jenis yang jadi manusia itu sama dengan jenis yang jadi segumpal darah. Tapi pakal embriologi kan ngerti kalau proses segumpal darah itu tidak ada. Tapi mereka tahu min alakin itu kosakatane alakin maknanya sesuatu yang nempel.
Nah, dari sekian zigot proses embriologi sing sukses jadi anak sing berhasil menempel ke dinding rahim. Mergo alaqo ya'liku atau aliko ya'liku alakon sesuatu sing nempel. Jadi misalnya suatu saat kiai kok mau maknani alakin segumpal darah, ya wis nganggo makna mustaq alakin sesuatu sing menempel. Maksud saya gitu. Jadi jagani, corong Jawa jagani. Tapi sing maknane segumpal darah ya ora salah karena jenis yang jadi kalian itu sama dengan sejenis darah. Makanya Mbah Mun yang paling dipakai dalil itu dulu debatnya Kiai Kudus ini, tapi tidak perlu saya sebut namanya, Kiai kuno itu. Muridnya di keyakinan nak buka bulan itu mungkin. Gurune orang menganggap ora mungkin. Mergo bulan fi sama'i Rabi'ah. Buantah-bantahan. Ora mungkin, cara Quran itu gak mungkin. Jare muridnya mungkin buantah-bantahan. Bareng setengah telu keselen no, wis ora apa-apa. Tapi debat itu jelas di Kudus. Sampeyan ora usah teliti sapa iku, mari suudzon. Bareng setengah papat, setengah telu, sesuai gurune keterucut mending ini. Pokoknya cara aku ora mungkin. Alhamdulillah, ngimpun nak ngoten. Mangkal kan guru. Loh, debat ya ini ono kok saiki kowe muni ngono. Jebule jare murid-e, ngimpun Mbah nak cara jenengan. Nak cara jenengan ora mungkin. Mboten masalah, kita beda pendapat. Lah mau kok bantah-bantahan? Mari jenengan muni cara Quran. Nak cara Quran kan tafsirnya kan harus berdebat. Nah, ternyata ini guyone Mbah Mun, masyhur guyon itu. Gurune itu masih kiai kuno, jadi nama anani sama itu makwal malaikah. Sehingga kiai kuno itu dari Mbah Mun nak cerita dawuhe Mbah Mun. Kanjeng Nabi Mi'raj itu tok tok tok. Terus malaikat langit satu kriyat dibukakno. Bareng tok tok dikriyat dibukakno. Rumangsane langit kaya omahe kiyaine iku. Jadi langit itu dianggap kaya omahe tuwa kiyaine sing kriyat. Mergo kiai kan mesti gambaro sesuai nasib masing-masing kan. Nah, artinya gini, kalau bulan di langit keempat atau ketiga itu yang di kitab-kitab tafsir, apa meneh menuso Neil Armstrong malah ra iso. Nah, sing muridé wis modern, maknani sama iku nganggo lafadz mustaq. Kullu ma'alaka fahuwa samaun. Setiap yang di atas kamu disebut sama, makanya ini disebut sakfus sama. Buktine ana ayat alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibah. Kasajaratin thayyibah. Asluha tsabit wa faruha fis sama. Padahal maksudnya apa? Wit kurma kan? Wit kurma disebut asluha tsabit fil ardi wa faruha fis sama. Saiki daun kurma iku ning langit dhuwur apa asal mutlaqul hawa disebut sama? Mergo maknane sama yasmu sumuan atau sama yasmu samaan, maknane sesuatu yang atas namanya apa? Jadi kullu ma'alaka yusamma samaan. Buktine ana ayat kasajaratin thayyibah. Itu artinya apa? Kurma kan? Asluha tsabit wa faruha fis sama. Jadi artinya gini, sama dengan makna alamiah atau makna ismiyah pak benda padat sing kriyat mau iku ra maknane kiaimu. Lah engko misale makna iku nyuwun sewu kok wis gak relevan, maknane mustaq. Maknane napa? Mustaq. Maknane sama itu sesuatu yang atas. Lah itu yang digagas oleh Rohib Al-Asfihani sehingga beliau ngarang Gharibul Quran. Jadi misalnya kuman, dhisik wong darani kuman iku walang. Wah iki hama walang. Jebule suatu saat ana hama wereng, hama tikus. Lha iku jare Rohib Al-Asfihani. Niki mboten cerita pinter kula. Pancen niki bidang yang saya tekuni. Sampeyan gak cocok ya ora apa-apa. Engko goleki kitabe. Ora bener aku. Kan fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal kummala wad dufadi'a wad dam. Jarod sama nama-namane yo. Walang kan? Makna walang itu makna ismiyah atau makna alamiah. Terus kowe maknani walang ya sing mangan parintek. Tapi pertanyaan sekarang, hama itu mesti walang apa bisa wereng bisa tikus? Bisa wereng bisa tikus. Makanya kata Rohib Al-Asfihani, andai kan zaman Fir'aun itu kok hamanya itu wereng, lafadz jarod juga gak salah. Summiya bil jarod litajarrudihi alal ardi. Mulane darani sulasi mujarrad. Dia terbebas dari tambahan. Jadi gampangane hama yang meluluh lantakkan, hama yang menghilangkan semua disebut tajarrud. Sing nganti wudo, maksudnya nganti entek. Jadi jarod dhewe darani jarod itu wis mustaq ngono. Paham ya? Dong ya? Dong ya? Awas nak salah paham. Jadi artinya yo misale iku kok hamane kok gak walang. Iku gak masalah, mergo fungsinya
Jarot. Ya kaya taun, ana wabah taun. Taun niku apa? Dimaknani pagebluk. Ya makna mustaqim pokoke ta'an ayat anu ta'nan niku barang sing melukai, sing menikam. Kepengin kasroh dina wazan taun, sangat. Ya wis bentuke apa? Kok malah taun dimaknani? Dong niki. Lah maksudnya Raghib Al-Asfihani, Quran iku ben abadi ila yaumil qiyamah, makna mustaqim jogeman mbok tinggal. Soal kowe dhe makna go guru ya maknani wae, tapi anggap makna iki ismiyah sing murtajal apa mangkul lah cara ngaji nahwu niku paham ya? Dong ya. Wah ya ngaji wong pinter tenan iki maksudnya niki. Mboten iki saking hormat kula teng buyut-buyut kula tidak damaran ben ruhe nyekseni lan ade putu pinter lumayan lah maksudnya niku. Kula niku ajane kepengin tawadhu ngaku goblok, tapi nek aku goblok sakake mbahmu diulang yene ya ono kok goblok. Lah ngaku pinter wedi gak tawadhu. Ya saiki ya kadang ngaku goblok, kadang ngaku pinter. Sok enak. Nang ngaku goblok lagi kepengin tawadhu, nang ngaku pinter ngergani jasane guru. Mulane jare mbahmu nek duit goblok yo isin ya. Iku sing kliru muridé apa gurune. Tapi misalnya murid kok kepengen pinter, agak ikhlas aku. Mulang kok kepengen muridé pinter. Yes, dunia wis ngeten iki. Terus kula suwun tak warai carane maknani Quran nggih. Lafat king guru min alakit segumpal darah nggih maknani mawon. Jarot walang nggih maknani mawon. Tapi nanti sampeyan pada saatnya nanti itu ada sain atau ada penemuan yang kamu itu nanti kaget. Misalnya tadi bulan diarani fisama'i robiah ternyata sudah ditembus Neil Armstrong. Kowe wis kadung bayang no langit iku kriyet. Ngono lho maksudnya. Paham ya? Ya tapi nak sama bermaknani mutlakul hawa, kullu ma'ala kayu sama apa? Samaan. Ya wes kan mutlakul hawa kan ditembus kan bisa berarti lapisan 1, lapisan 2, lapisan 4 tidak. Dong ya. Ya niki muga-muga sampean nyepuro salah kula, ra sepuro ora apa-apa, padha salah wae ngono. Kula ya sering salah, sampean iki luwih sering alhamdulillah ya sami-sami. Sementing yakin mawon teng kersane Allah, agama ini sangat baik. Nak salah ditulis sitok, nak apik ditulis 10. Soale wong niku ora usah golek salah wong, biasa mawon wis napa mayatatabba napa sawata akhi itu ribet. Jadi sing penting kula suwun ngaji itu berdasar kitab, nggih sampean ora percaya mados di Fathul Bari sama kitab Ijazul Quran karangane Abu Bakar napa Al-Baqilani gurune Imam Haromen. Dados kersane kulino, jadi cara pandang ulama terhadap Quran sampean ngerti cara pandang. Jadi riyen Quran niku bener-bener lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul. Jadi orang kafir yang ngotot megang akidahnya iku wae runtuh di depan hujjatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi cara menerangkan tuh al-bayyinah, sekali jelas tuh jelas welo-welo. Siapa itu? Rasulun minallah yatlu suhufam mutar. Nggih ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.